Watuk pilek gak ngambu, gak iso ngambu, gak iso ngrasakne iku golekno dong kates tapi sing tuwek diumbah resik karo banyu mateng karo jahe, jahene diojeki diumbah resik yo karo banyu mateng juga kan langsung dikonsumsi. Bar di blender terus disaring, diperes neng gelas kira-kira setengah gelas kopi ku ngono arep ngombe dikeki madu. Iki 2 sendok apa 3 sendok gak apa-apa. Itu karo dikeceri jeruk nipis. Wis ngono tok.